goyangan sembarang. Iki wis terus Dang, musik. Ya ayo dari kari mane. Manut awakmu nduk manut awakmu. Lah, sepeda pakai dhewe sak grup. Lah iki kancaku Dorono iki, Mas. Ora apa-apa awakmu. Piye? Awakmu melu kene ae. Tenan aku jaminane apa? Kamu sabotase kowe. Ora. Lho masamu lho iki wis grup punya apa kok mbok kelek. Lah, nduk kowe pilih melu percil apa melu pake? Aku piye Pak nasibe Pak? Engko Wis mbok kowe digarap karo percil kuwi. Lho ora ning ngono lho. Weh, kancamu melu kono lho, Mas. batang iki nyapa melok rono iki. Aku melu kene saiki. Kowe lho grupku. Kalau Pak Minto lek ono aku yo. Kowe iki grupku. Wis, padha melu. Wis nembang dhewe, nyocoto dhewe aja gak gamelan, aja musik sak karepmu wis. Aku golek aman kok, Bro. Lho Pak Minto lho jane ganteng sampean Pak asline. Alah, kasep. Mau dirasani ning mobil ora ngono. Pak Minto lho tuwek engko. Walek. Ora. Lah awakmu